Mangga. Mandan sate ya senggaan sing mawa pitutur kono. Ngono. Ayo coba garingan. 1, 2, 3. Yuk. Lagu dhisik ora ngenteni digawe becik ora ngenteni aja ngono kuwi. Mlaku dhisik ora ngenteni digawe becik ora niteni. Aja ngono kuwi, ngono. Ngono ya, Mak. Dikai ati ngrogoh bangkean ngrogoh sirah. Ya ibarate digawe becik ora niteni iki ora sumbut kalau nek njaluk utang kok, Nduk. Nek nagih karo leh njaluk kuwi jan ora cocok blas. Wayah butuh ngono raine pucet. Wayah ditagih raine malah abang. Malah genti nesoni sing apa nagih. Kaya ngono ya, Mak. Mangkane Nduk, dhewe iki sak bisa-bisa ya nyingkiri utang piutang sebabe apa to, Nduk? Mbok menawa kekancan iso rusak babakan rong perkara. Babakan rong perkara kuwi apa? Nek wong lanang kuwi godane mesti eneng. Godane nek cara bahasa Indonesiane kuwi harta tahta wanita, Nduk. Harta tahta wanita. Nek cara dik bahasane Jawa kuwi bondo dingklik karo wong wadon. Kaya ngono. Bondo ya kaya sing tak singgung ana sore mau mbok menawa utang piutang kuwi ngrusak kekancan kuwi merga perkara duit. Maune runtang-runtung ngalor ngidul basa duwe utang ora sanggup nyaur ngerti kancane klebat ngono ae ya bingung lah golek nggon ndelik kan. Ngono ya, Mak. Kalungguhan. Kalungguhan kuwi kaya dene dadi bupati, dadi ketua. Ketua apa wae. Sok kala mangsa ketua takmir kuwi lho dienggo rebutan kok, Nduk. Ngono. Wong ketua takmir nggonku kae ngantek bom-boman 2,5 juta per jamaah kuwi. Kuwi kula lah golek balen kondi. Kaya ngono kuwi, Nduk. Lan kang pungkasan wanita utawa wong wedok, wah tipu daya wanita sangat berbahaya. Kaya ngono ya, Nduk. Wong nyatane aku tahu krungu kae godane jim setan iblis kuwi iki karo godane wong wedok cek nemen godane wong wedok. Ibarate wong lanang kuwi kucing, wong wedok kuwi gerih. Kucing kok petuk gerih, alah. Ora suwe wis ta. Pone kok sing disenengi iki padha karo sing disenengi kancane. Alah, iso gelutan kok. Gelutan perkara wong wedok, Nduk. Eneng tanggoku kae gelutan kok perkara tahu. Perkara ndume ora padha kok jotosan ana. Tasik, Bu. Monggo.